Foto. Sangat panjang cinta anak sampai yang tercinta ada yang ditantap panca cinta sampai yang tersisa kerang. Kalau wong ora kanggo, ora kanggo blas, ngono ku lho. Lho bot-bote ambek wong wedok ya ngono iku lho. Ngene iki lho, do gak mentolo ta. Ngono sik arep ae dukayane. Apa sih? Mbok kayane. Sampai dibot ngoyo ngono. Duduk ora jero-jero. Akeh watune, tangan melontos. Waduh ya mbo wis.